Nggih, pandemen Radio Swaka ingkang sutresna, sasampunipun kasih sawetawis kagem sumeni nggih. Kita lajengaken sampun wonten pamundutan wonten ing layar Facebook Swaka ingkang angka setunggal menika saking Mbak Yuniati Mardi nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Bapak Budi, kula nyuwun sekar asmarandana nggih kakentun kagem sedaya paraga macapat. Salam sehat selalu, macapat emang jos nggih. Mbak Yuniati ugi jos nggih dalu punika nggih. Mangke asmarandana pun iringi kagem gendhingipun nggih Mas nggih. Nggih. Nanging saderengipun asmarandana mangke wonten caping gunung nggih Mas nggih. Nggih. Dados caping gunung Langgur rumiyin mangke kasambet asmarandana nggih. Ugi menika datengipun saking Palembang, wah tebih sangat menika nggih sugeng dalu Palembang nggih. Sedaya tansah ginanjar kabagas kewarasan pandemen Radio Swaka saendenging Nusantara nggih. Amin ya rabbal alamin. Saking Pak Tukidi menika nggih wonten ing Palembang nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Budi nggih, kula nderek nyawiji. Kula saking Jalan Pelabuhan Tanjung Api-api Palembang nggih. Tumun ngregengaken acara macapat Radio Swaka. Lan kula nyuwun sekar gambuh Bapak Budi. Matur nuwun Swaka jos tur ngangeni. Palembang nggih ngangeni menika saya empek-empekipun ngangeni Pak Musti nggih. Nggih matur nuwun sampun nyumangati kita sedaya menika nggih saking Palembang kemawon ngleluri kabudayan Jawi nggih Pak Kedhan nggih. Terus pundi ingkang Jawi nggih kedah langkung angleluri nggih. Nggih saderengipun minangkani pamundhutipun Mbak Yuniati Mardi Asmarandana nggih. Sumangga katur dumateng paraga nggih. Gongso nggih menika nyuwun lelakon caping gunung Langkung rumiyin. Samekta ing gati nggih Pak Musti nggih. Menika wonten Mas Yoyo, wonten Mas Sugeng nggih. Nggih, ingkang ngasta gender, Mas Sugeng, Mas Yoyo barungipun Pak Sudi ngasta gong. Ning ora diasta jane dijagur mangke. Mas Wiji ngasta kendang, ning jane ora diasta dikeplaki kendange. Tegelan loh. Mila wiyagane kedah tegelan nggih Pak Sudiono nggih. Nek ora tegelan ora muni. Abu Sinden ya tegelan mek diremet-remet terus wengi. Nek mboten muni nggih pun nggih. Sampun samekta ing gati Mas Sugeng, Mas Yoyo, Pak Musti. Sampun. Nggih sumangga. Dek jaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis manang keturutan sing dikadang yen mingke janji ning saiki apa lali neng gunung tak jadongi sego jagung yen mandong tak silih tapi gunung syukur bisa nyawang gunung desa
dadi raja ora ilang lanang di zaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi ene wis menang keturutan sing digadang biyen ninggal janji ning saiki apa lali tak cadongi sego jagung yen menung tak silih cabe gunung lah ya suwung ro tindak nang suaka ming teloe syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ne tunggal lelagon Caping Gunung minangkani pamudhutipun Mbak Yuniati Marti nggih. Semonggo katur anggenipun minangkani Sekar Asmarandana nggih. Pak Marti G. Minggu sedang. Iya, Manut, manut, Panembahan kya manggale Tring kalole
manungsa yasa krajan ing pundi papan kang pakolen wis matuk sajroning tumuli atata Katang rayang nyambut gawe kawiwitan praja ayo bangun negarane panjaring kraton Mataram. Nggih menika ugi Memayu nggih Kalurahan Gilangarjo Ambalwarsa ingkang kaping 79 nggih kalenggahan 18 Oktober 2000 selangkung ing sakmangke. Mugi Kalurahan Gilangarjo tansah ayem tata tentrem nggih gemah ripah loh jinawi nir ing rubedo lan sambikala amin ya rabbal alamin. Milangkani pamundhutipun Pak Sukidi ing Jawa wonten ing Palembang nggih. Sumangga katur ingkang badhe nyekar gambuh nggih. Wonten cakepanipun Bu? Nggih. Pun padosi langkung rumiyin nggih. Nandur pari nong perenge Gunung Kawi, ngleluri murih menterenging budaya Jawi. Gunung Kawi hawane adem, budaya Jawi marake ayem, alhamdulillah nggih. Pun panggih dereng Bu. Nggih, menika Pak Kaum nggih. Monggo Pak Kaum nggih sekar gambuh nggih minangkani sedulur kita wonten ing Palembang menika nggih Pak Sukidi nggih. Aran agawe arum marang bangsa nagara sumago labuh karya sinartan tulusing ati murih apa kang ginayo pembangunan terus lumorok. Nggih, matur nuwun Pak Kaum nggih minangkani Pak Sukidi. Menika wonten pamundhutan ugi sekar micil nggih datengipun saking Ibu Ekawati Nyu nggih wonten ing Facebook swaka-swaka. Assalamualaikum Bapak Budi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ugi Bapak Duwi ugi Masam nggih. Saha Bapak Ibu ingkang wonten ing studio swaka. Kula nderek nyawiji Bapak nggih, matur nuwun nggih. Kula nyuwun lelagon mijil, matur nuwun Bapak nggih. Sumangga ingkang badhe nyekar mijil nggih. Dalu punika mirunggan nggih.
wonten Pak Sudiono nggih. Wonten Pak Wiji nggih, wonten Mas Sugeng, wonten Mas Yoyo. Murid enggal sampun pakar menika. Mijil. Nggih mijil Pak Musti. Dereng nggih. Mijil kingken, Mas. Oh mijil kingken sumangga katur menika kagem Bu Ekawati Nyu menika nggih. Lan sedaya kemawon pandemen radio Swaka ingkang sami mirsani wonten ing layar Facebook Swaka nggih. Iler tandure sumiler ijo royo ingsun senggo anyaran penganten bocah angon penekno balimbing kinawe masui dodotira iku Nggih, ilir-ilir. Saenipun pun dawahaken lelagon lir-ilir nggih Mas Sugeng nggih. Nggih, sumangga katur Pak Musti nggih. Pun padosi cakepanipun nggih. Kanggo masuk tetira kumit Domono Cumatono Kanggo sipo mangko sore Rambulan Wong jembar alang Ya surah Nggih, matur nuwun nggih. Tasih wonten lelagon ingkang badhe pun aturaken sinambi nenggo atensi saking para pandemen radio Swaka nggih saenjing Nusantara nggih. Oh nggih, sumangga katur Pak Sudino Pak Musti nggih. Sinom nggih, Pak Sugeng nggih, sinom nggih. Sumangga katur nggih. Songo Nula
nulat tolaku utama sing lanang seniman sing wedok seniwati anane kumpul tumrape wong tanah Jawi Cembar-cembar tandur lemu-lemu eyola wong agung ing ngeksi kondo Rati sampir ke mae cerah rang hampir ke cerah rang hampir ke panembahan seno pati orang aring kudu eling kang peparing kepati amar suti ning monjali tuku catat aja lali ing ibadah sedulur sutane hawalan mampir monggo mampir mampir apa sida apa ora mampir pinesu tapa brata disampir kene cerah rang hampir ing siang pantara ratri tekane bacane kambil ijo bejane sing duwe bojo nanging aja loro amangon karyenatyan ing sesama nyun mangapunten iki. Matur nuwun Pak Sudiono nggih. Menika wonten pamundutan malih wonten ing WhatsApp Swaka menika nggih. Saking Pak Barjono wonten ing Bantul nggih, sugeng dalu Pak Barjono wonten ing Bantul nggih. Mugi tansah kinanjar kabagas warasan sak rinten sak dalunipun amin. Mekaten wau rumentah sedaya pandemen Radio Swaka saindenging Nusantara. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Sugeng dalu Swaka maca pat nggih, sugeng dalu ugi Pak Barjono wonten ing Bantul nggih. Kula badhe nyuwun sekar kinanti mawi gamelan. Wah menika. Pareng nggih Mas Sugeng nggih.
Nggih mboten punapa ingkang baken menika judulipun kinanthi nggih Mas nggih. Nggih. Nggih menika nembe saged nggih Pak Wiji nggih. Nggih saged nggih. Pun pinangkani mangke mboten sah kawatos menika Pak Barjono nggih. Kinanthi nggih. Matur nuwun saking Pak Barjono wonten ing Bantul nggih. Menika wonten pamundutan ugi. Sugeng dalu Bapak Budi kula nderek nyawiji saking Pak Yanto wonten ing Sumbermulya nggih. Pak Yanto sugeng dalu nggih. Lha pundi kabaripun sae nggih? Sehat nggih? Insyaallah sedaya pandemen Radio Swaka tansah ginanjar kabagas kewarasan amin ya rabbal alamin. Nderek nyawiji saking Pak Yanto wonten ing Sumbermulya kula nyuwun lelagon lir-lir menawi kepareng matur nuwun. Nggih sinaosa wau sampun nggih mangke pun aturaken malih mboten dados punapa nggih. Nggih kalih larap mangke Mas nggih. Nggih semoga katur nggih ngengeti wekdal nggih kinanthi langkung rumiyin mangke lajeng pun sambet lir-lir nggih. Nggih. Kinanthi suba kastawa nggih. Nggih semoga katur. Bukan gendera bukan celok. Celok, Pak. Sumangga katur para paraga macapat swaka lan ugi cokekan dalu punika nggih. Nalikane raing Sampun kapinangkani kinanthi suba kastawa nggih menika pamundutan saking Pak Barjono nggih wonten ing Bantul nggih minangkani ugi saking Sumbermulya nggih Pak Yanto niki wau nggih kasuwun lir-liripun Mas pun ngelaken malih nggih. Nggih semoga katur nggih. Tandure osungile ta ijo royo royo asengota mantean Pimpin kuwi nyopene no kanggo sesuk metu pira
Dhamma Jumatono Kanggo Sipta Mangko Sore Wong Kate Ambulane Wong Jembrang Jasura Sura Nggih, matur nuwun Bapak Ibu nggih. Mekaten wau nggih Pak Yanto nggih wonten ing Sumber Mulya Bantul nggih. Tansah nyawiji wonten ing radio Swaka nggih. Mbok menawi wonten malih seratan wonten ing Facebook Pak Kaum nggih. Menawi mboten wonten menika pun aturaken lelagon malih Mas Sugeng nggih. Wonten nggih. Menika saking Mas Immanuel Sudaryanto nggih. Kita waos kemawon nggih. Nguri-uri budaya Jawa, warisan leluhur jangan sampai punah nggih, matur nuwun nggih. Semangat terus kagem sedaya. Swaka pancen jos. Salam kagem sedaya pandemen radio Swaka nggih. Mas Immanuel Sudaryanto nggih jos menika nggih tansah nyawiji malam rebon nggih menika ndadosaken semangat kita sedaya paraga macapat Swaka nggih. Ugi datengipun saking Pak Teguh Tri menika nggih wonten seratan Facebook Swaka-swaka nggih. Nderek nyawiji macapat nggih. Kula nyuwun dandang kula ngagem gamelan. Pripun Mas? Wonten boten Pak Musi. Matur nuwun dumateng paraga macapat malam rebon tetap semangat nggih. Oh, nggih nggih. Namun tindingan mawon. Oh, tintingan kemawon. Nggih nggih. Oh nggih dintinganipun lagonipun Pak Kaum monggo nggih. Monggo Pak Musli sedaya kanca. Nggih. Mikipun pun asta. Kalau tak nempang nggih purun. Monggo Pak. Nggih. Gandang gula Pak. Tumurune Wahyu ilahi turun ayat suci Al-Quran tanggal 17 poso sasine Gusti kang Maha Agung paring dawuh ngutus njeng nabi kaparingan kitab Quran pinangka pitutur tumrap wong kang padha iman kitab Quran kambil Gusti njeng Nabi Muhammad Rasul pungkasan kan jadi lagu hidam dari cakep betul kan Lendro apa?
Sampun. Dan itu pelok, Pak. Bengawan sore sakit. Bengawan sore sakit. Nggih, matur nuwun nggih, sanjang kula tumurning wahyu suci Al-Qur'an nggih Pak nggih. Nggih, semoga katur anggenipun badhe atur lelagon nggih para paraga cokean wonten ing studio Swaka FM dalu punika nggih. Semoga katur Mas Sugeng Mas Wiji nggih. Ngimpi bareng saged mboten. Napa? Ngimpine saged mboten. Nah, bos kadang ngoten. Ngimpi anu sripat-sripit niku. Oh, sripit-sripit. Saged. Monggo Pak. Pun asta nggih. Langsung ya. Ngoten, Pak. Didandarin iki mboten zakat malah gamane mboten. Nek aku sakit iki gamane mboten. Sakit nek aku sambor. Pinten, Pak? Napa ngdowori? Anu langsung apa? Sripat-sripit bawon apa? Nggih. Napa mboten? Derek nggak Bu? Mboten apa. Guru ing negeri kita bumi banyu angin kelawan geni mesra kereta kabeh nyamuk kasembuh para manungsa rebut donya rebut kuasa wis ra rukun katempuh ing Pancabaya akeh kang padha niki mbul donga nggih. Aduh Gusti Pangeran kang maha suci kanugrahan kula suwun rina wengi kesarasan kadang jasman miro kani panjang umur toto tentrem murah rezeki sakandare dosa kula nyuwun ngapura nadyan kidhi amal kula mugi-mugi dipun tampa
tata titi tentrem tetep iman lan islami ing mekasan umur kusnul koti mati matur nuwun. Mboten niku to Pak lek gamel iki. Nggih, matur nuwun sanget nggih, sampun sulaing dalu nggih. Mila Pak Musti Raharjo lan saya para kanca mangke kasuwun kanthi panutuping piwungun mamrebon kanthi sekar kinanti pawukir nih Mas nggih. Mas Sugeng. Nggih kita cek langkung rumiyin mbok menawi tesih wonten WhatsApp. Oh, wonten menika kliwatan kathah sanget menika nggih. Kanyatan terus nderindil menika Pak Musti. Nggih, kita waos langkung rumiyin nggih. Menika saking Bu Yanti menika datengipun nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Bapak Budi nggih, sugeng dalu Ki Nok Yanti nggih. Ugi sugeng dalu Bapak Kaum, sugeng dalu Mas Sam derek absen saking Dagaran RT 09 nggih. Nyuwun Sekar Asmarandono, salam kagem sedaya paraga Mojopat, mugi tansah pinaringan kasehatan. Sedaya pamidhanget Radio Swaka spesial kagem sedulur AA. Wah. Salam sehat kagem Bapak Budi Mas Sam sugeng ngayahi tugas nganti paripurna. Matur nuwun Swaka memang jos. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sugeng dalu nggih. Asmarandono mawi gending punapa mboten? Oh, mau sampun. Sakmenika Asmarandono wantan kemawon nggih. Nggih. Mojopat Asmarandono Pak Supri nggih. Nggih pun padosaken cakepanipun nggih. Ugi datengipun menika saking Mas Samsudin. Mbok bilih wonten ing Sindet menika nggih sugeng dalu Mas Samsudin nggih. Mugi tansah ginanjar kabagas kuwarasan nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam nggih. Bapak Budi saha sedaya paraga Swaka FM. Sugeng ngayahi tugas nggih. Sugeng ngayahi jejibahan wonten ing studio Swaka FM. Kula saking Bukit Sindet nderek nyimak nggih. Nggih matur nuwun Mas Samsudin nggih. Mugi rahayu wilujeng samudayanipun. Amin. Matur nuwun nggih Mas Samsudin nggih. Sumangga katur minangkani pamundhutipun Denok Yanti wonten ing Dagaran RT 09 nggih Asmarandono Pak Supri nggih. Caosis Asmarandono Semarangan mawon. Aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangke ngepokor kencanane isine tongotak tulak sandang kelawan pangan ya iku bagian nipun
wong melih saperna rimo Nggih, matur nuwun Pak Supri sampun milangkani pamundhutipun Bu Yanti nggih wonten Dagaran RT 09 nggih. Panutuping piwungon malam Rebon dalu punika nggih kasuwun sedaya kemawon nggih. Kanthi sekar kinanti pawukir. Nembe kemawon wonten mak klunting mbok menawi wonten WhatsApp malih menika nggih. Oh, nggih. Wonten malih menika nggih. Kita waos ya tunggal malih nggih. Jadi pas kenong. Dalu swaka kula nyuwun sekar durma. Matur nuwun saking Pak Jo wonten ing Jalan Serandakan. Durmanipun menika Ki Dalang Pomo nggih. Tambah setunggal Bapak sekar pocong nggih, matur nuwun. Pocunge butris. Mangke lajeng katutup kinanti pawukir nggih. Monggo Pak Dalang. Matur nuwun badhe ningali pamundhut menika Sekar Durma Surengkewu. Laras pelok kadhet barang. Lawan wong kang anome kecut kalintang lamun tuwa krasa lekine wis teka sumimpen aneng apa ula sawaluwe becik ing titranira apa sira kang anyungging matur nuwun tunggal padha kemawon ngelingi Pak Pocongipun nggih butris nggih. Ngaranmu iku kelakone kanthi laku lekasela kas tegese kas nyanto sani setya putya pangakese terangkara. Nggih, matur nuwun Bu Tris, kanyatan wonten ing Facebook nggih tasih wonten saking Pak Suwardiono Wardi menika nggih. Assalamualaikum, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh nggih. Sugeng dalu Bapak Budi, kula nderek kentun kagem Mbah Jumakir Mbung Sren, Mbah Marto, ugi Mbah Singo lan Mbah Maman. Mboten kata lumpen Pak Supar lan sedaya paraga macapat wonten ing Radio Swakan dalu punika. Kula nyuwun sekar kinanti saking Mbah Kaum Dilaksana kok men. Menika pun samekta ing gati menika Pak Suwardiono Wardi wonten ing Dusun Tambalan. Nggih, monggo Pak Kaum nggih.
Nggih minangkani pamundhutipun Bapak Suwardi wonten ing Tambalan Bapak mantan RT menika. Kinanti nggih. Sayaktine anak iku mring wong tuwa kudu bekti awit yaya kelayan rena dadya lantaran dumadi urip aneng alam donya saka karsaning yang widi matur nuwun. Nggih, sumangga katur dumateng paraga cokekan dalu punika nggih. Kita aturaken pinangka panutuping piwungan mamrebon Radio Swaka, nggih suara kebudayaan kanthi Sekar kinanti pawukir. Monggo Pak musipun pandhegani Pak. Nggih. Pramiyarsa putri Nggih, pandemen Radio Swaka ingkang sesna sampun sulaing dalu
Pramila piwungun malam rebon maca waswaka kaanggep cekap wonten ing dalu punika. Kita sedaya paraga maca waswaka Mbah Kaum Tilaksana Kidalang Pomo Butris Pak Musti Raharjo, Bapak Sudiono, Pak Kirdan, dalu punika ingkang asta Gender Mas Sugeng, ugi ingkang asta Barung Mas Yoyo nggih. Ingkang nyepengi kendang menika Mas Wiji, ingkang asta gong menika Pak Supri nggih. Ugi Pak Musti Raharjo nggih pinangka prator masam kawula piyambak budika. Ing mbok bilih anggen kita sedaya atur panglipur sawetawis kathah lepatipun nyuwun gunging samudra pangsama. Mila monggo kita pungkasi dalu punika kanthi atur lafal hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi rahayu ingkang tansah pinanggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.